kompak bareng nggih. Sholawat. Wong Gusti Allah wae. Sholawat ayo. Wong malaikat wae. Stop. Musik berhenti atas diam khusus yang bawah kon jawab bareng ayo sholawat. Siap nggih? Kepengin sehat, kepengin nikmat, pengen syafaat. Sebelah kono Iya. Pengen duwite akeh. Pengen utange lunas. Pengen bojo akeh. modelmu kok iso. Mas-masnya tentara yo jawab ayo sholawat loh. Loh, iki tentara dah. Tentara, Tak kira Mas. seragam banser sing anyar ngene iki tak kira. Ngawur. Iki tentara Mas Oh, tentara. dari tentara ya. Ngaturke salam sih awake dhewe. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neng sawah golek jamur sedaya jamaah panjang umur. Neng sawah nandur pari sedaya jamaah banyak rejeki. Neng sawah mepe gabah sedaya jamaah uripe barokah. Neng sawah ngombe es teh sedaya jamaah duwike akeh. Neng sawah panas-panas sedaya jamaah hutange lunas. Weh amine bantere BRI ini mesti joweru iki. Mekare sik pirang-pirang gitu Mas. Ngarep lho tangane ngate amin. Iya ya Sri utangmu akeh ngono kok. Ini luar biasa Mas Lodong. Tenan Mas. Malam hari ini benar-benar hebat luar biasa. Istimewa. Aku yang main neng go acara ngene iki ya enek Iya. senenge ya enek susahe. Seneng toh Mas, senenge piye senenge? Senenge iso ketemu silaturahmi karo para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat pada malam hari ini. Aku rumangsa seneng, saya merasa berbangga hati. Alhamdulillah. Tapi ya enek susahe. Susahe nggon nopo? Main nangger ning lapangan ngene iki bingung golek nggon nguyuh aku. Weh, jan nangger kebelet no toilet adoh. Iya. Akhirnya aku ora kurang akal. Piye Mas? Aku menguyuh ning gurine truk ngono lho. Lho. Ndak kuwi piye? Lah aku pas ngadeg ini lah kok treke mlaku dah. Terus sampean piye terusan? Ya ngetutne ngono. Dalah. Enek 2 kilo mbuh mau. Lah aku prek kocar kacir kon dindi kok. Loh tapi we aja jangan salah paham. Lah piye? Walaupun aku ini seorang laki-laki, tapi nek karo ibu-ibu aku mah kalah, Mas. Kok iso Kalah toh? paling ibu-ibu pipis ben resik, paling gawe tisu utawa gawe banyu. Iya jelas no pakai tisu Aku nek basah. pipis ben resik ora banyu ora tisu. Lah, ya apa Mas? Langsung gawe obat. Pipis Bari tak obat abitne ini terus tak kira lek obat opo. kadangnya tak selentikin nil. Rasanya. Tengengesan rumangsaku Oh, oh. kok iso. Ini hebat luar biasa. Mm-mm. Dalam rangka apa Mas Lodong? Ini dalam rangkanya banyak masalah satunya haul kedua Ibu Hajah Karoyah. Haul yang kedua. Haul yang kedua Acara berikutnya halal bihalal. loro dadi siji. Loro dadi siji. Ini berarti ngirit. Loh. Ya ndak Mas pancen momennya itu tepat bertepatan pas. Tapi memang benar-benar luar biasa. Jamaah malam hari ini sangat beludak sekali. Wah tenan Mas. Niki menandakan kekompakan dan keguyup rukunan masyarakat yang ada di Kecamatan Sumber Gempol, Tulungagung. Tepuk tangan untuk jamaah semuanya. Hebat. Daerah nggon kuwi Mas, Piye? karo tangga sok gak gelem nyopo, Loh, heeh. karo dulur sok gak gelem akur. Oh. Duwe atine srei dengki jail metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku kalung atine bingung, Iya. tanggane melang-melang atine melang-melang, Iya. tanggane tuku ceret mencret. Jadi
Kok iso sampai tuku ceret mencret. Lah wong serik aku iki pentas ngene iki nuwun sewu ya, somben nek panitia Heeh. pas acara pengajian tolong mercone aja akeh-akeh. Nyapa ben ketok meriah suasana lebih dier ngono lho Mas. Kowe ra ngerti ya, kowe ra paham karo aku. Lah nyapa? Aku iki trauma. Apa? Trauma. Trauma. Trauma siji karo Siji? mercon, loro karo bledek utawa gluduk. Ya kok iso sampean trauma karo mercon karo Lah bledek? kowe ra paham, aku nek karo gluduk, karo petir, karo bledek iki trauma. Nyapa Mas wis Bang? Aku kelingan zaman mbokku nglairne aku. Sangang sasi 10 desa to. Aduh, 10 dina Lah sangang sasi 10 dina mbokku wis nglarani. larani kae. Argone rumah sakit adoh, puskesmas adoh. Dukun bayi ya aduh. Loro nggone dukun bayi Oh, cedhak. numpak becak. Numpak becak. Liwat sawah-sawah, udan riwis-riwis. Teko tengah sawah lah kok enek bledek buanter mak. Piyer! Kaget aku wae. Mbokku langsung semaput lep, Lep. aku metu separo. Hul. Terus aku tingak, tinguk. Terus? Lah kok bledek muni neh to Mas. Piyer! Terus sampean piye? Aku kaget. Hah? Aku mlebu neh. Srut. Jadi enek bedek 20 ya aku mlebu metu. Akhirnya mbokku jahitan 200 mbok. Ngawur sampean yo. Heeh. Iki luar biasa. Hmm. Awakmu kan ya bangga to sebagai wong Tulungagung. Bangga, Nek Mas. masyarakat kene kan ya hebat luar biasa. Tenan. Apa neng ini iki Mas dalam rangka haul Bu Karoyah ngene iki. Heeh. Aku iki sesuk tak contoh nang omah. Ya kudu dicontoh no. Tenan. Piye lehmu nyontoh? Aku iki nang omah sesuk tahun ngarep. Ya. Bulane ya April ngene iki. Tanggal selawe ya arep ngundang Abah Anwar Zahid. Dalam rangka apa lo? Haule mbahku, tapi engko sik iki engko mulai arep tak dadakne tak tekeke sik. Lah. Mbah cek urip arep ditek-teki lho Lah aku rumah sakit. melek rawuhne Abah Hansa. Yo milik Mas, yo milik tapi masyarakat kan padha pirsa. Sapa yo sing ning dhuwur kae sing gawe kacamata ke lho Mas Yuda ya ampun gantenge. Iya. Lah sebelahe ke lho sapa to raine kaya blekok moncrot jare. Ora moncrot, ora sampe moncrot. Lah kowe ki lho nganggo blangkon ya ora pantes mbok dicopot pisan ngene lho blangkonmu ki ben ngene lah. Ngono kok modele kok iso lolak-lolok. Wong iki nek ngene kan lho ketok. Buke ngelokne jare. Ndasmu kaya lato-lato. Bu, aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Rempeyek ya rempeyek. Ngenyek ya ngenyek. Ning aja diremet-remet. Ning aja banget-banget, Bu. Ngene kok dianggep lato-lato. Ini kok lato-lato, Bu. Iki ngono, bakso beranak. Lho. Apa, Mas? Iki ngono duduk bakso beranak, Mas. Duduk lato-lato. Duduk lato-lato, duduk bakso beranak. Lah iki apa? Tahu bulat digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Sing arek dilat iki sapa? Ora lho sirahmu kok apik nek pesen ning ndi to ndas ngene iki. Kok ya kene nek nguncrite ngene. Kok aku modele kok kaya roh sesuatu ngono lho aku anggere nek ngene iki. Apa, Mas? Mbok sik ta kok apik sirahmu. Iya. Aduh, muni nuwun sewu ya, aku tak cepet ya. Ya. Lho, iya ta, wong langsung lho, tak anak gak muni. Ora muni. Nggonku Ora muni nggonmu. Sirah kok muni ya kaya tabuhan modele. Nah. ketok asale saka tela. Dasku remuk kingko bayaran pira. Sing arek mbayari kowe iki lho sapa? Iki lho kok iso. Wong ki nek pengen bayar, iya ta? Lho, tuan rumah iki njaluk pengen foto bareng karo aku lho terusan. Ya, sabar Pak, sabar. Kok mek Cak Yuda tok ora Cak Oka Lodong ora ditulis to iki ya. Hal kowe iki tulisannya cilik tapi madhep rene. Oh iya nek kene. Nek awakmu pengen kamu harus menunjukkan jati dirimu nek awakmu iso barang-barang. Iso Mas aku sembarang-barang. Contohnya kayak aku, coba nada di G mayor. Bu, sehat nggih? Masih semangat? Mana suaranya? Cik semangat. G seberapa G? Yuk bareng ngomong.
Sing penting kowe sebelah kene juga boleh dites. Minggir atau kowe minggir atau sebelah kene. Wong kok ngene kok di sae iya mesti ta oh ya oh aku yo mong aku rasa ku berharap engkau mengerti di hati ini bareng tepuk tangan semuanya. Ye, bagaimana? Bagaimana? Iya Mas. Aku ngetes ndi? Loh, silahkan kowe ngetes. Kowe pengen ngetes ta? Nek sebelah ngarep iki bagianku, kowe pengen ngetes. Heeh. Kuwi lho sebelah kene lho. Ayo. Masa Allah. Kene, monggo. Isine polisi atau tentara, Mas? Ora apa-apa. Dadi nek salah ben dibedil ndasmu. Iki koncoku kabeh iki. Kancamu. Semangat Bunge. Heo. Hoe. Hoe ayo. Mangat, kuwi bagianmu kuwi. Iki gak oleh menemi, kuwi khusus iki tok. Iki tok ya. Oi. Pak. Ayo ta lolak-loloke kurang lho. Pak. Oi. Oi ayo. Oi. Ngene lho kaya aku ngene lho ya ampun cah goblok ke ramum nanu ndelok YouTube to. Kaya aku ngene lho. Oi. Oi ya ayo. Ompak mantap. Pancen kono akeh kok. Ayo kene lho udah. Oi. Oi ayo. Ala kisinan. Renek popo. Kisinan, ala kisinan. Wong ra. Lah nek kowe jajal kene nek iso lagu apa ndang jajal. Ini lagu-lagu ya, tak? Iya. Lagu terbaru ya, terbaru. Indang. Alah pasne to cangkemmu dipasne. Duwe cangkemi dipasne. Anu cangkemku tak grayahne keyboard sik Mas. Bareng. Ha. Mek jajal mek kok iso. Asik. Ora muni no. Ha. Mbak aja mboke wangi. Ben kono kowe melok tak tapuk isi tak lho. Ngawur kok tapuki anak wong. Iki ae. Tanpa musik. Sing iki lho jan iso masuk tenan kimplah-kimplah ya duduh gule. Kimplah-kimplah ya duduh gule. Nyawang iso mak. Aku diantara iki sing tak pilih iki ya. Iki. Iya. Nyapa Mas kok pilih kuwi? Kowe ora ngerti to. Nyapa? Wong wedok iki nek lemu, berbobot, gemoy, enak Mas bojone. Penak piye? Lho, neng ngisor iso dadi kasur. Ah. Neng dhuwur iso dadi selimut. Ya. Neng samping iso dadi guling. Kelonono setengah jam. Neng Iya. sikil iso kram. Ngene terus iku. Kok iso kaya ngono? Ayo ndang kok iso. Tanpa musik Mas ya. Dipasne tapi Iya pas iki. He. Ayo dah. Alah. Ndak kompak Mas. Lah ora iso kok marai kok iso. Jajal bapak-bapak iki ya roh. Lah bapaknya jajal lah Lagu iso. iki. Gala-gala Pak. He. Kapok ora kowe. Kapok kowe. Ndak. Mulane lu wong iki kene lho. Iya. wong kowe. Kene. Mulane wong iki kudu sing semangat. Semangat Mas. Kowe iso nembang ora? Nembang bisa no. Lho iki mumpung kan ada juga mbak-mbak yang dari campur sari. Heeh. Disuruh berdiri. Oke, boleh. Iki ya nek cara sepeda motor. Sepeda motor apa Mas? Iki cara sepeda motor Yamaha.
Yamaha. Artinya yang mau harap antri. Weh, sebab ya sik kinyis-kinyis. Kinyis-kinyis minimal sing numpaki lho, Pak tentara nom-noman ngene iki lho. Oh, Iya ta kok. Yamaha. Yamaha, Dik. Motor lho Mas, motor. Yang mau harap antri. Heeh. Nek sebelah sing cilik kuru ngene iki. Iki apa, Mas? Wis Suzuki. Tusuki iki apa? Suka-suka kaum laki-laki. Minimal sing numpaki ya banser lah. Wah. Kesukaan laki-laki Lho, ya. tapi masih kuru ngene iki. Heeh. Wong wedok ki angger awake kuru, Ya. kuwi umure mesti dawa, nyawane mesti awet. Kok iso wong wedok lek kuru? Nyawane umure mesti Dawa. dawa, nyawane mesti awet. Kok iso? Soale nyawane angger arep dijabut nyewantol ning igo-igo niku lho. Dadi Balik neh akhir. balik neh. Beda dengan yang ini. Yang ini Ini ibarat kendaraan kaya Honda. Honda. Hobinya nongkrongin duda. Senengane sing duda-duda tang. Kita soalnya kita oleh pengalaman, Mas. Ketok pengalaman, saka nyekele mik lho kancane jek ngene, jek wis tek. Wet. Bisa karaoke lah. Teges ngene ya. Iki, lha nek iki Iki sing irunge mancung kaya pelurutan TK. alah Iki hidungnya nek cara mancung. kendaraan, mohon maaf yang sebesar-besarnya Apa, sampean itu kalau kendaraan saya ibaratkan seperti Isuzu Panther. Isuzu Panther. Nek mlaku sungguh-sungguh pantatnya bikin gemeter. Mbak kuwi mlaku aku neng burine, Mas. Ya karena ngiwonengen. Wong lanang nyawang iso. Nek ini yang ini. Ini, heeh. Jelas ini cara kendaraan. Ini apa ya kalau ini? Apa? Ya. Apa? Oh jelas. Heeh. Suzuki Vitara. Suzuki Vitara. Iya. Artinya, Mas? Suka-suka kaum laki-laki vitalitas tiada tara. Wow. Sekali ndungkrak mah. Saking sehate, Mas. Beda karo iki. Iki. Nah, Cara kendaraan NMAX. NMAX. Iya, Apa? anggere nak terus mekeh-mekeh ini. Kok iso? Masuk ora? Iya, masuk, Sing mbok masuk. pilih sing iki. Iki. Ya. Coba berdiri. Ah. Cepat. Loh. Ini yang dinamakan wanita 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep. Kenapa Kak Ngatan? Modelmu kan kayak sosis. Loh, Ah. kok sosis? Nah, bentuknya kan jelirit, ya Oke. dah. Terus? Alah. Iya. Kalau boleh saya tahu Izin, namanya siapa? namanya Nurlela. Nurlela. Izin. Wah. Nurlela dari mana? Dari Pantai Delodo. Dari pantai? Delodo. Enggak, maksudnya tempat meninggalnya? Mas. Tempat tinggal. Tinggal. Tempat tinggalnya di Tempat mana? tinggalnya di Pantai Delodo. Oh, Pantai Delodo. Iya. Ini termasuk Ratu Pantai Delodo. Ya ini. Ratu Kita betina awar cuyu-cuyu pantai Oke. tinggal di pantai sampean. Nggih, Sudah berkeluarga atau masih single? Masih Kebetulan single. Mas Lodong ini juga ngedabel. Single, Mas. Iya, masane Mbak Nurlela nek di Sawang ya Mas ya. Ya. Sawang saka ngarep iki ketok gandes, Gandes. saka ngiringan ketok luwes, Luas. saka mburi Kita Mbak kemburi. bayuh ngembes. Astaga mboten. Lah nganggo pempes nek dienggo mlaku kretek. Srek ngono. Izin. Coba kamu merayu Mbak Nurlela iso apa ora? Mbak Nurlela Yo pakai lagu dong. pakai lagu. Ya bahasa juga boleh terserah Oke. saisamu wis. Pakai lagu. Oke, Mbak Nurlela. Izin, Kang Mas.
Benar nama Nur Lela ya. Ije, Waduh. Pasangan serasi, bener-bener pasangan idiot. Jadi kan Ideal. kaya pasangan ideal. Ideal. Ibaratnya kaya widodari sampeyan kaya kumorateh, sebelahnya kaya komodo. Mas, tulung. Apa ta? Omo Joyo. Iya, komodo Ya. Ya, malah mlaku bareng wong loro, coba mlaku bareng wong loro. Mbak Nur Lela. Ije. Badhe guak batang nggih. Ojo batang to. Lah sayang. Iya sayange aku. Coba iya. dirayu pakai lagu coba. Iya. Bisa enggak? Nada apa? Nada anu wong ayu. Alah. Cakep pintere kaya gini. Cakep pintere kaya Ora. Ora. Tresnamu kinarya tamba samudra kata tinggi puncak sastra tidak mampu mengungkapkan kasih sayangku kepada Alah. aku tak ngerayu seh Iya ya. tekan tiga mang susah jeruk malih lali iki kok uyak lambeku ilang nadaku Susah jeruk ning batinku di mana saya Wong bagus henteu no rasa atimu tresnaku tulus jroning sabar. seperti itu sayang Iya Kang. sing rada mesra to piye? Rada mesra sing suasanane. oh umpama iki ning Lah. ya kene Gagel. senadyan Pasne to. ngarungi banyu segara Budek kaya gagel. rasaku ora bakal terno Kan lungguh. kene wong ayu tak pangku wong ayu Alah. Iki karo sirahe diuyek-uyek ngene lho, Mbak. aja Ora apa-apa. Wong Wong bagus henteu no kok geter-geter to Mas. aja suwi-suwi Lah nyapa? ndak pat weri ya kok iso keri lho. lah piye Berarti dilanjut. dilanjut lanjut Oke, musik bersama dengan apa Mas jenenge grupmu ki? Puspita Kamedar. hospital Kamedar siang pantoro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa hatueni marang sang Hyang Sulastri No
jroning Senadyan ngarungi banyu segara, rasaku ora bakal seno. ra bisa Yen wis tresno bisa wabar. Gak usah teko kono. Oke, terima kasih, thank you, matur nuwun, siap, sukron suwondo ya. Wong neng omah. Loh, artinya kita dalam apa menyampaikan kepada jamaah Nggih, bahasa apapun kita kan juga harus menguasai. harus menguasai Mas. Apalagi malam hari ini kan nuansanya pengajian. Pengajian Minimal sedikit banyak kamu harus paham bahasa Arab lah. bahasa Arab paham dikit-dikit paham aku Mas. Bahasa Arab paham? Paham aku bahasa Arab. Bahasa Arabnya sekolahan. Sekolahan madarosatun. Sekolahan apa? Madarosatun. Nek guru. Guru ki ustadun. Gak jadi guru. Pensiun. Oh, nek guru mau apa? Guru ustadun. Gak jadi guru. Pensiun. Lapangan ombo. Alun-alun. Omahe sepur. Stasiun. Pari. Pantun. Kenek eri. Bosok tun. Kok iso tantun-tantun. Iso Angger bahasa Arab tenan. Lah nek aku kan mampu bahasa Arab. Apa iya? Silahkan dicoba dong. Sampai umpamane Kowe tak bedheki umpamane. apa? Tirahi bahasa Arabe apa? Tirah ya roksun. Oh, rambut, Rambut i sahrun. mata. Ainun. Tirah apa mau? Tirah roksun. Rambut, Rambut sahrun. mata. Ainun. Aku ya iso berarti. Lah mosok Silahkan dicoba. tenan ya. Oke, Tirah roksun, rambut sahrun, mata. ainun. Nah, tirah apa Mas? Cilah roksun, Rambut sahrun, mata. ainun. Saiki Mas. Apa? Lek selamat pagi apa Mas? Alah, urung tekanku ya Arabku. Arabku urung tekan kono, Arabku. Pas diulang kuwi aku keturun. Ngono jereke pengalaman lho. Lah wis iso kowe Ya iso no aku. dites Iya. rambut, Rambut sahrun. kepala, Roksun. mata. Ainun. Lah nek selamat pagi, Ba'da subuh. selamat siang, Ba'da zuhur. selamat malam aku wis seruh. Apa Mas? Bakdo isa. Apa lho bahasa Arab apa bukda bakdo? Bahasa Inggris menguasai. Lah, bahasa Inggris ya iso no Mas. Bapak kami, My father, ibu kami, my mother, kakak kami, my brother, Mbak Yu kami, my sister, Maimunah. my saroh. Alah. Apa enek bahasa Inggris kok Lah iya teko Maisarah lho. Maimunah barang ngono. Berarti kamu bisa berbahasa Inggris? iso. Bahasa Inggris bisa menguasai? I can little speaking English. Weh, kalau satu bahasa Inggrisnya, 1, 2, 2, 3. 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Aku nyanyi bahasa Jawa, Aku bahasa Inggris. boleh? Oke. Ya. Seri. Serai. Alah kok serai iki lho. Tuh, enggak paham bahasa Inggris. Kok iso? Dalam bahasa Inggris, pasal 1, huruf I itu dibaca AI. Nek seri, Terai. lemari. Lemarai. Nek siti, Ditai. alah. Sri, Serai. kapan kowe bali? When you come back again, Kowe lunga, you have to go. ora pamit aku. You don't permit to me. Asik. Pamitmu neng pasar, You permit go to market.
arep tuku terasi. You will buy the tresai. Alah. Apa enek bahasa Inggris kok tresai lho. Kembali ke pasal 1 loh Mas. Huruf I Dibaca ai. dadi nek terasi. Tresai. Ayak mbok diku ndek sore arep nanti mbok di tuku tresai. Mbok demo bar tak kursus. Arep tuku terasi. You will buy the tresai. Nganti saiki Until the day kowe ora bali. you don't come back again. Alah. Dan Balio Sri. Please get come back, try. Dan Balio. Please get come back, come back. Apa enek bahasa Inggris embek. Lho, Balio. apa enek lho. Balio kuwi mah kok Ora iso padumu. iso aku. Lainnya itu. Iya, Rek ayo rek. friend kemon, friend. Mlaku-mlaku neng tunjungan. Walking tutunjungan. Rek ayo rek. Friend kemon, friend. Rame-rame bebarengan. Walking together. Cak ayo cak. Kemon brother. Sopo gelem melu aku. Who want to join with me? Cak ayo cak. Kemon brother. Golek kenalan cahayu. Let's find a beautiful girl. Asik. Ngalor ngidul. To not to shot. Tok. Ain. Woin. Pak. Jim. Alah. Kok iso tekan shot dot tok ain goin nih lho. Aku kalian bahasa Arab kok. Wong kok cengengesan kok. Sekarang itu Mbak siapa tadi Nur Laila sudah sebelahnya. Anu Mas, iki sebentar. Apa? Tadi pesan sudah. dari Sudah waktu menunjukkan toh? sudah menunjukkan pukul. Kurang Iki semang jam. Oh. Derek. Oh, ini jam 9.15 Nggih. kita mengikuti rundown atau Dari yang sudah panitia. diberikan oleh panitia. Nggih. Baiklah, anu di MC ini toh sing apik. Jam sini ya. Iya, aku dadi MC ini. Aku Eko. Bisa tuh jadi Eko? gampang ngetutnya MC. ya. Iya. Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, Bu. hadirin sekalian. Iyan. Yuk kita sambut. But. Alah. Tangkeme iki lho tak saplok Ngetutnya MC. Iki pengajian dipirsani bapak-bapak, ibu-ibu kaya ngene kok iso. Lah ngetutnya MC Yo kok. diselewarne ngono lho. Iki Eko Syariah. Ya. Yuk kita sambut. Sam. Nah, ngene lho. Penampilan berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya, Ya. silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, Won. ada soto, Tuh. juga tempe keripik. Kriuk. Meh. Juga ada makanan pencuci mulut, Lot. ada semangka, Kak. ada apel, Pel. juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik Dek. yang duduk-duduk di pagar, Gar. hati-hati bisa kecantol. Suwek. Buat ibu-ibu Bu. yang duduk-duduk di tanah, Nah. hati-hati ada ulo luwuk. Telusur. Sampai ini aneh-aneh aku lek ngono gak. Iki langsung ini Mas. Iya. Baiklah Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia, untuk selanjutnya adalah pembacaan ayat suci Al-Quran yang pada kesempatan malam yang penuh berkah hari ini akan dibawakan oleh saudara kita yaitu Mas Chandra. Kepada beliau dipersilahkan.